Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Nabi Muhammad iku kawulane Allah, utusane Allah. Kang Rama Raden Abdullah, kang Ibu Dewi Aminah, ingkang lahir ana Mekah, hijrah ing Madinah, jumeneng ing Madinah, gerah ing Madinah, aseta ing Madinah, sinarekaken ing Madinah. Bangsane bangsa Arab, bangsa Rasul, bangsa Quraisy.